나다. 네, 너가 더 있다. 빠져 있다. 더 더 이기 있다. 이렇게 하면 이기 있는 거. Tak usah nggak buat sing wis ketokan niku lho. Ana sing ukurane meh padha. Wis, kalenge situ njuk yo, kalenge situ ngas ning kono, tok. Satunya kerjakan sana. Tak boleh ngomong. Cuci tangan nanti. Demi Vivo Flora. Apa? Vivo Flora. Vivo. Demi Vivo Flora. Tak apa-apa, aku lak lurus kena semen lah. Ini tak ada. Dia geladak, ikut sampean.